Oh, ini bisa diangkat ya? Gak apa-apa Mas nih. Biasa Mas. Aman, aman, Aman. Ini kabel nih. Aman dahulu ono. Oh, iya. Udah iron ono aku kayak. Telu ya tak ini? Apa tak ya? Pantai kita telu tuh kok tiga. Oh, orang kejadiannya. Boketmu yo kok pedetire boleh mati kok. Ah
Kak. Wis ning sak cilik kono ning. Ning adikmu iki kok. Ning betah ini. Kok tandang kono. Nggih. Ngrembuyung lho. Udah nanya Mbak? Ini musuh tak masa ora enak iki? Yo biyen enak-enak. Lah. Ini ngene iki gua kok kan banyu. Matangis bocah, njaluk ta. Enak banget. Lagi malah kok kene gue, kamu bisa piye emang? Tidak apa kono itu. Wah, itu kan. Wah, sensornya wah jenret. Ndang pantulan, Pak.